Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidil ghurri muhajjalin at-tahirin gambin fi'atina qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi'idnillah wallahu ma'asabirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal 'alimul hakim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum 'azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Wa qala aidan man salaka tariqan yaltamisu fihi 'ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Amma ba'du, hadratal muhtaram wal mukarram, para alim ulama, para kiai alladzina hum warasatul anbiya, ingkang sangat kula ta'zimi, ingkang sangat kula hormati, kula pun dibarokah milah ilmu-ilmunipun. Wabillah was ngarsane wonten ing pengurus masjid, ngarsane Romo Kiai Haji Khairuddin, Romo Kiai Abdullah tansah kula ta'zimi. Dan sedaya para dewan asatidz-asatidz yang saya hormati, saya harapkan ilmu dan barokahnya. Ngarsane saking dewan Surya dan Vidya, Ibu Muslimat Fatayat GP Ansor Banser yang saya hormati, serta adik-adik rekan-rekan Nita Ibnu dan IPPNU yang saya banggakan, saya cintai. Saking Lazisnu MBC ingkang sangat gelar beserta rombongan yang saya hormati. Segenap panitia acara pada siang hari ini, lamporo rawuh bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadira rahimakumullah. Allahumma sarang-sarang kita diarahkan menekung putih ngarso dalam Allah subhanahu wa ta'ala tansah parik bang lembono tahmid sesarikan bikaulina alhamdulillahi rabbil. Sehingga pada kesempatan kali ini, pada siang hari ini, kita bisa berkumpul kali keluarga besar musola masjid mriki, kali keluarga besar sedoyo masyarakat mriki, pemerintahan desa mriki, Bobo Agus Riyadi dan seluruh perangkatnya, ganti pinaringan waras, selamat, sehat, berkah. Allahumma salawat salam kita haturkan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kepada Rasulullah Muhammad yang kita nantikan syafaat, pertolongan, pitulungan, benjang wonten yaumil qiyamah. Amin Allahumma. Amin. Ya Rabbal. Hadirin hadirat rahimakumullah, para rawuh pangapunten. Niki menginjak 9 Muharram. 18 Agustus 9 Muharram, cara wong Jawa ngaranine 9 sangang sura. 9 sura. Nginjang sedasa Suro, 10 Muharram minjang 19 Agustus. Para rawuh pangapunten, iki juga carane hal umum. Wonten ing Cepuk Malang Jaya Wanasari Penakir. Alhamdulillah. Hal berarti memperingati kematian konpadan dongakna. Kalau para ulama besar Romo Kyai Sedoyo, hal niku memperingati dinten sedane. Kalau memperingati hari kelahirannya, nang alam dunia mung telu tok sing diperingati dina kelahirannya. Satu, kelahirannya Nabi Isa alaihi salam. Cara wong Nasrani tanggal 20 Desember sing diperingati hari Natal. Kuwi diperingati dina kelahirannya. Yang kedua, tanggal 12 Rabiul Awal. Diperingati karo kita sedaya nang bulan Mulud, acara Mulud dan peringatan Maulid Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam diperingati hari kelahirannya. Yang ketiga, wong Indonesia. Siapa itu tanggal 21 April? Hari lahirnya Ibu Harun. Kartini itu ibu kita. Kalau yang 21 April adalah Ibu Harum, apa ya Bu Tekna? Ibu kita Kartini, terus putri sejati.
namanya Ibu Hari. Ibu kita Kartini, R.A. Raden Ajeng Kartini, 21 April nang alam dunia mung telutok sing diperingati hari kelahirannya. Satu, Nabi Isa alaihissalam sing diperingati nang umat Nasrani tanggal 11 Desember peringatane jenenge Natal. Yang kedua, junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam tanggal 12 Rabiul Awal diperingati acarane Muludan. Yang ketiga, wong Indonesia pejuang negara pejuang agama Raden R.A. Raden Ajeng Kartini tanggal 21 April nekuling 17 April nggih lahir tanggal 17 bulane wulan April tahun 2000 to Pak ya. Pira Pak? 21 tahun nggih. Nggih alhamdulillah. Para rawuh hadirin hadirat rahimahullah pangapunten. Niki teng wulan Muharram. Ngenjang dikenal Asyura. Ana sing takon, Gus, iya. Saya tanya ya. Apakah umat Islam sing nang Jawa punya hari-hari ya? Dina napi itu ya, bulan ana 12 ya. Bulane wong Jawa Muharram. Bulan Asyura. Ya, Asyura, Safar, nggih. Mulut, baca mulut, gih, enggak, bangunan, gih, pengen apa pak? Okay. Oh jatuh cinta pak? Ajalah sakit jatuh cinta sakit. Nego, gih. Pun, teras gih pun gih. Orang Islam, orang Jawa, wong Islam sing nang Jawa ketika akan menikahkan anak-anaknya mergane min haqqil walad alal walidi salah satu asiyat tugas e wong tua nang wanasari maring anak lan anak kula jenengan lare-lare wonten wanasari tayeng nuntut maring wong tua tiga hal. Satu, jeneng sing apik. Ayuh sina ismahu. Dadi nek ketika anak bocah urung dijenengi berarti bocah ta yang nuntun maring wong tua mergo kewajibane wong tua maring anak jenengi bocah dijenengi bae undi nuha yeah. Artinya apa kene undi nuha nek undi nuha artinya teng Quran orang-orang yang berakal Allahumma amin kan jeneng Nabi sing ngendika lho berilah nama yang baik karena nama adalah doa jare kan jeneng Nabi ada kisi-kisine jare kan jenenge pripun ana jenenge nabi kelawan rasul ibune dua anak lanang jenenge bae Adam anak lanang Adam Idris Nuh Hud utawane garwa-garwane nabi nabi Yusuf garwane Zulaikha anak perempuan Zulaikha sae utawa garwa-garwane kanjeng nabi Muhammad Khadijah lho Aisyah, lho utawa duri akan jenabi Zainab, Fatimah, Ummu Kultum, saya. Nah niki anak lanang, anak wadon. Nek ora ngaten jarekan jenabi bagaimana? Anak tembung anak lanang, anak tembung Muhammad utawa Ahmad. Nek ora Abdullah utawa Abdul. Atau sebagai Abdullah. Lho. Nek ora jarekan jenabi pria silakan terserah. Tapi oleh kawe jeneng kudu ana makna lan artine. Jenengan piyayi Pemalang ya cara Jawa jos dijenengi bae Muhammad Mambui. Ngerti takoni tanggane artine apa Pak Muhammad lahir malam Rebo Pahing. Ya apik berarti tanger denane lahir malam Rebo Pahing. Sae. Ayo sina ismahu yang kedua ayo zawijahu ida abrok nikahaken bocah. Kuwi kewajibane wong tua. Bocah wis nemu jodoh wong tua wajib tembunge Kanjeng Nabi ayu zawijahu idza adrok nikahaken bocah idza adrok nek bocah wis nemu jodoh kira-kira bocah wis nemu sing disenengi mari ngendhing wis boncengan kaya tas ransel ora kena dipisah ya gue wong tua wajib jagong nek bocah jagong lanang wadon jagong pripun Bu pada senengnya pak nggih ya wis pon nikah ayo zawijahu ida adrok nek bocah ora dijagung nek ora ditakoni kepriwe karepe oh bocah dicor klawur ana apa-apa nih bocah lanang wadon ya ana apa-apa nih wong tua melu kenang dosa
Mulane men ora kenang ora melu kenang dosane wong tua wajib jagongna bocah wis rantang runtung ndang di bareng wong tua kudu jagongna kepriwe karepe kira-kira pada senenge ayo ayza wijahu ida abrok nikahaken bocah ning bocah wis nemu jodoh wong tua nikahaken bocah ya nikahna bocah itu ana dina sing apik karuan sing 12 bulan sing pitung dina-dina anak pitu kabeh-kabeh apik. Nikah no bocah nang dina apa baik nang bulan apa baik kabeh-kabeh apik. Wong kowe ya perintah Gusti Allah lantaran sunah-sunahe Kanjeng Nabi. Tapi wong Jawa punya aturan. Kita punya hari baik semua, tapi kita pilih baik di antara yang baik yaitu dina yang terbaik. Bulane nikah nang bocah apik apa Gus? Nek cara kula wong Jawa sing kula pelajari apike nang bulan Sadran. Bulan Sakban cara Islam. Cara wong Jawa ya Sadran utawa Ruwah, ngoten? Sadran utawa Sakban. Berarti sebelum menginjak Ramadan. Nek ora Sadran kepriwe sing mandeng perak misale surah wis nemu jodoh. Berarti sing mandeng perak nang bulan nopo Mulud. Nek ora mulut berarti nopo bulan besar. Ana sing takon, lah nek nang bulan Suda apa priwe? Kabeh bulan apik, kabeh dina apik, tapi pilihlah yang baik di antara yang baik yaiku yang terbaik. Nikahna bocah ya anang di papan apik, nang mulut ya apik, nang Ramadan ya main, nang Syawal ya bagus, nang surah sekalian ya monggo, tapi wong Jawa punya aturan masing-masing duwe petung sing masing-masing. Bocah lahire apa dietung sing arane weton. Kuwe aturane wong Jawa. Diterjang silakan manut alhamdulillah. Wong kita hidup ya punya aturan. Wong Jawa ya manut aturane wong Jawa. Ana sing takon bulan surak nang apa ora kenan barang gawe. Duko nek teng penakir barang gawe bulan surak silakan. Ora masalah, tapi nek kula napa angsal matur, kula matur nek bisa ya aja. Oleh Mas Uli, boleh Gus boleh, tapi barang gawe nang bulan surak kok ketone ora sopan. Pasti kula matur kudu wani alesane. Nggih, kula matur kudu ngetokna alesane kenang apa? Lah niki nggih referensi jenengan nggih mawon monggo. Tapi nek kula saged angsal matur nek bisa aja barang gawe nang bulan dia be akeh sing paling afdol nang nikana bocah nang bulan Sadra. Bulan mulut nek ora bulan besar. Umpamane kapaksa bulan surak monggo, apa gene ora kanthi. Gene ora sabar, ngoten pengantene ora sabar kaya dhewe. Nah, ora sabaran. Nggih, pangapunten. Barengane bulan surak sae. Tapi kula ngugemi nek bisa aja. Kenang apa? Ana wong Jawa sing ndika aja bareng kaya bulan surak, kenang apa kowe jareni roro kidul bareng gawe mantu. Ini salah satu bentuk plesetan wong luar Islam sing kepengin citrane wong Islam sing nang Jawa dadi elek. Dianggap wong Jawa terlalu percaya dengan barang-barang tahayyul. Tapi ternyata wong Jawa piyai pemalang ngilari bukan nopo mengharamkan boten bareng gawe boleh tapi ora patut contoh sesuatu ke dadi wong Jawa piyai pemalang punya aturan bukan sekedar boleh atau tidak boleh tapi juga berbicara patut dan ora patut sopan dan tidak sopan contoh sing simpel mawon ibu nopo kagungan jam tangan. Jam tangan patute umume jam tangan diagem teng asto teng tangan jenenge be jam tangan. Tapi ibune saking akeh jam tangan akhirnya jam tangan sing siji nang tangan siji nang sikil nang samparan. Apa uli boleh langkah sing larang tapi dideleng kayong ora patut. Bapak ngagem songkok, ngagem peci, ngagem kopiah. Umume sing jenenge peci ya diagem teng sirah, wonten mustaka, wong niki mahkota. Tapi saking akeh duwe songkok, duwe peci siji nang sirah, siji nang bokong. Apa kena? Ya kena wong peci tuku-tuku dawet iki boleh, tapi dideleng wong liat kok kaya ora patut.
nikah na bocah wulan surah nang Muharram apa kena? Ya kena. Langka larangan anak-anak muderek sing gawe Yakub pada. Tapi ini kena bocah nang wulan surah boleh, tapi ditilang ora patut. Kenapa? Kita harus tahu sejarah historinya. Kenapa? Karena kita tahu putune Kanjeng Nabi Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang namanya Sayyidina Husain, putune Kanjeng Nabi itu kepalanya terpenggal dalam peristiwa Karbala gara-gara konflik politik berkepanjangan. Setane keluargane Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain kabeh seto ditek-itek jaran tanggale 10 bulane Muharram. Dan itu peristiwa Karbala, peristiwa berdarah. Di mana putune Kanjeng Nabi, di mana keluargane Kanjeng Nabi, mung disisakna siji tok, yaitu buyute Kanjeng Nabi yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Buyute Kanjeng Nabi lare alit sing selamat dalam peristiwa Karbala, liyane seto kabeh, ana sing terpenggal kepalanya, ana yang ditek-itek jaran, seto kabeh. Kita dadi umat Kanjeng Nabi, wong Jawa melu bela sungkawa, versine wong Jawa wulan surah aja seneng-seneng. Kenapa? Ini bulan dukane Kanjeng Nabi, masa iya nang wulan dukane junjungan kita malah kita seneng-seneng, malah pindah umat, malah bangun umat, malah barang gawe kang kaya ora patut. Kenapa wulan surah? Wulan go priatin, wulan go tirakat. Wong Jawa tirakate werna-werna, ana sing gawe bubur abang, bubur putih. Bubur abang lambangnya getih, bubur putih lambangnya balung. Sedurihae Kanjeng Nabi dalam peristiwa Karbala, ana sing gawe acara ngaten niki, santunan yatim piatu kelingan buyute Kanjeng Nabi yang namanya Sayyid Ali Zainal Abidin dadi yatim, dadi piatu. Dadi ngaten peristiwa seperti ini, kon padha ngapa jane? Kon padha kelingan empati simpati karo Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dadi bukan sekedar tahayul-tahayul tok, mboten. Sing gawe cerita niku sinten? Sing gawe cerita wong Jawa percaya karo barang takhayul, naminipun Abdullah, sanes Pak Kiai. Naminipun Abdullah niku wong Pati. Abdullah niku santri Mogol, metu kang pesantren, tapi wong-wong ora duwe, ora kuat dadi wong larat, akhire melu Landa. Dheweke penulis handal, penulis hebat, akhire dibiayai karo Landa. Landa perintah nulis sing apik, tapi nggo ngala-ngala wong Jawa. Dheweke wong Jawa, tapi melu Landa, tapi nggo ngrusak wong Jawa, wong rusak citrane wong Islam sinang Jawa. Akhire gawe cerita Sabdo Palonaya Genggong Darmo Gandul Gatuloco, kabeh mau wong rusak cerita citrane wong Islam sinang Jawa. Diplinter kisahe darane wulan surah, darane Nyi Roro Kidul mantu. Padahal mboten, kita prihatin nang wulan surah dalam rangka hormat karo Kanjeng Nabi, cinta karo Kanjeng Nabi, kelingan peristiwa 10 surah yang dikenal dengan Asyura, peristiwa Karbala. Kabeh pada bela sungkawa, mulane muncul sholawat, namine pun sholawat Asyurin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghili dhalimin bil zalimin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ashghili dhalimin bil zalimin wa akhrijna min bainihim zalimin wa ala ali wa sahbihi aj minta bapal. Allahumma salli sayyidina Muhammad wa ashghili dhalimin bi dhalimin. Allahumma salli ala sayyidina
سيدنا محمد وأشغل الظالمين بالظالمين وأخرجنا من بينهم سالمين وعلى آله وصحبه صلوا على نبي محمد. Yalasane kita orang Jawa bukan sih haram ndak, tapi kayong ora sopan ora patut gawe seneng-seneng nang acara zura, karena ini bulan berduka nek Kanjeng Nabi, bulan sing apik nggo nyuwun selamat-selamat karo Gusti Allah. Allahumma amin. Pangapunten para rawuh. Nah, wau diawal nikah na bocah nang aturane. Anak aturane dinane apa kok nang bulan apa petungane apa niku sedaya peraturane wong Jawa. Wong Jawa niku wis pinter. Bahkan Islam masuk abad ke-14, Islam masuk ke tanah Jawa yang dibawa oleh Duriyah Kanjeng Nabi. Tadi dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam punya putri namanya Sayyidah Fatimatuz Zahra, dinikah Sayyidina Ali. Pernikahan itu punya anak namanya Sayyidina Hasan, Sayyidina Husain. Sayyidina Hasan Husain punya putra, tapi yang selamat Duriyah Sayyidina Husain. Namanya siapa? Namanya Sayyid Ali Zainal Abidin. Punya putra namanya Sayyid Muhammad Bakir. Punya putra Sayyid Ja'far Sodiq. Punya putra Sayyid Muhammad An-Naqib. Punya putra Sayyid Isa Ar-Rumi. Punya putra Sayyid Ahmad Al-Muhajir. Punya putra Sayyid Ubaidillah. Punya putra Sayyid Alawi Awal. Punya putra Sayyid Muhammad. Punya putra Sayyid Alawi. Punya putra Sayyid Ali Khalid Qasam. Punya putra Sayyid Muhammad Sahib Mirbat. Punya putra Sayyid Alawi Ambil Faqih. Punya putra Sayyid Abdul Malik Al-Muhajir. Punya putra Sayyid Abdullah Khan. Punya putra Ahmad Jalaluddin Khan. Punya putra Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Mlebu maring tanah Jawa, terkenal karo wong Jawa, ilate wong Jawa kurung tayeng alif bata. Pada waktu itu ngerti nehono coroko doto sawala podo jaya nyomo gobotongo. Namanya Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir. Ila tebong Jawa kon ngucap Sayyid Jamaluddin Al-Husain Al-Kabir kangelan metune Syekh Jumadil Kubro. Ila tebong Jawa dene ana caraka waktu itu, mulane wong Jawa enggak wong Islam gawa tapi maring Jawa metune beda. Mergane dene ana caraka urung duwe alif bata Islam gawa apa baik kudu tanah Jawa gesek, mergane ilate beda. Gawa napa pangapunten Islam ke tanah Jawa gawa samir ala khairin fatruk anil bagha samir gadolenten segala agama ni Gusti Allah ala khairin ngelakoni kebagusan fatruk ninggalakan nganil bagha lawan barang-barang sing lacut samir ala khairin fatruk anil bagha kecekel wong Jawa metune semar gareng petruk bagong. Islam punya warka udauron, warka uruku asapa siro udauron mutra cepedot ngibat ini mau udah cepedot kutul wong Jawa warka udauron dadi newer udara. Islam punya baror tazaunan, baror bagus tak apa nih saunan atine cekel wong Jawa dadi ne broto seno. Duh, ngeten? Wong Jawa niki hebat. Mulane pangapunten Islam mlebu maring Eropa, Islam masuk ke Afrika, Islam masuk ke Turki. Niku kepenak. Islam masuk ke pedalaman Arab, penak. Islam masuk ke pedalaman napa mon penak, tapi Islam masuk ke tanah Jawa waktu itu Islam mlebu, wong Jawa bukan orang-orang bodoh. Wong Jawa hebat kabeh. Sekelane wong Jawa napa kitab primbon loro, siji kitab tentang napa tentang hukum negara namanya Negara Kertagama. Yang kedua kitab tentang sosial namanya kitab Sota Soma karangan Empu Tandular. Nang jero kitab niku ana tembung Bhinneka Tunggal Ika. Niki hebat wong Jawa pangapunten. Islam gak apa-apa kutul bareng Jawa luar biasa. Bahkan nek dibandingkan tatah bahasane wong luar Inggris, wong Belanda, wong Arab karo piyai Pemalang lebih akeh piyai Pemalang kosakatanya. Contoh Islam punya arus. Arus itu beras. Cara wong Inggris apa Mbak? Rice. Ya. Yeah. Beras ya, yeah. Rice. Tapi kutul maring Pemalang jajal. Beda bentuknya melu
beda jenenge saking akeh kosakata nang Pemalang siki teng arep beras harus berasa si anak kulite gabah harus gabah si anak wite pari harus jenenge harus bu berasa dimasak suka tetep harus siki nang Inggris tetep rice gabah ya rice pari ya rice sedane mateng ya rice sedane bosok ya rice. Tapi yang Pemalang jajal beda bentuknya najan pada barangnya tapi beda olahannya itu beda jenenge jadi pangapunten beras nang kana harus nang Inggris rice beras esya nak kulite arane nang kene gabah gabah esya nak godrong enang wit arane pari pari dipet dati ini gabah dikepyok di rice mill dati ini panopo beras beras engko ditetek nang mateng dati ini apa sega siki segane dibuntel godrong gedang arane lontong ulangnya segini lo pitik arane lemper yeah. Arep ma arep lho siki berarti disopki napa dibuntel godong pring cara gini ku udah sumpil tang rikin apa godong pring lho siki berarti dibuntel karo godong janur kupat lebat lho niki hebatnya wong jawa wong jawa siki tang arep sakoto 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 ku artinya tiba jatuh cara Jakarta ya jatuh tapi cara Pemalang tiba posisinya beda melu beda jenenge tiba nih mari ngarep pedongso kerungsel ya tiba nih mari buri kecengkal ya. Tiba nih mari ngiringan guli lo tiba nih jagung kepengkok ya hebat jalan mulanya nopo mawon Islam lebu niku para wali dulu bingung lha nyung jare nggawa apa nang Jawa wis apa-apa ana ketika saya dari Cilacap mari ngener nggawa pangapun teng nggawa sayuran orang mungkin mung nang wis kadra sa sayuran dadi Islam itu dulu pernah bingung wali niku pernah bingung lha nyung sing nggawa apa nang Jawa wis apa-apa ana arep jujuk kita pe sing jujuk wis apa-apa duwe saya cuma telepon bro bingung nyung sing nggawa apa sik nyung nggawa Tuhan nggawa Allah nang Jawa wis ana arane pangeran nyung nggawa masjid nang Jawa wis duwe arane langgar nyung arep nggawa santri nang kana wis duwe arane murid lho arep nggawa tilmizun nang kana wis ana murid santri lho dadi niki luar biasa nyung arep nggawa kitab lho nang Jawa wis kitabe gedhe-gedhe kitab negara kertagama kitab nopo sota soma nopo luar biasa mulane nopo akhirnya nopo ya wis alon alon berarti nyong kudu strategi saya cuma di kubro ngerti nang jawis apa apa duwe berarti nopo ya wis kok gampang urusane keturunan gusik sing penting aku nang pundi tanah Jawa jagani gunung gunung Merapi gunung Merbabu gunung Slamet menora padan jeblak jeblung jeblak jeblung napa niku wong Islam dulu saya jemaatil kubro tugas njagani gunung mergane apa ketika pembangunan Borobudur urung rampung kabeh bubar gara-gara Merapi Merbabu padan jeblung padan napa lunga sedaya sing maring edan dipimpin Mpu Sendrok gawe keraton Medang sing maring sing maring ulun maring Sumatera gawe negara napa kerajaan namanya negara Sriwijaya gara-gara gunung jeblok kabeh bubar kabeh mulane cuma diriku bro ya wis aku tak ngedem-ngedem nang gunung men gunungnya ora gampang jeblok napa kali saya cuma diriku bro gunungnya diwaca ngakuran mergane gunung gede kaya ngapa gunung kaya makhluknya Allah wedine mung karo Quran lau anzalna hadzal Quran ala jabalin la ra'ata khasiyam mutasaddi' min khasyatillah gunung wedine mung karo Quran lau anzalna hadzal Quran ala jabalin niku nang surah Al-Hasyr niku sejumatil kubro lah Mbah Marijan Mbah Ma Mbah Marijan ketika gunung Merapi wis arep oyat gunungnya diwajak nang Mbah Marijan menora gampang jebluk men tetep anteng jebluk yen jebluk ning aja makan korban jiwa gunungnya diwajak nang kidul wong-wong Jawa gunung karo Mbah Marijan Merapi diwajak nang kidung arane kidung kat ternyata bareng diusut punya usut selidiki ternyata kidung kacer isine terjemahan dari laut anzalna hadzal Quran ala jabalin wong Jawa ngucap ala asyr angelan metune kacer iku lane wong Jawa niku kagung hebat luar biasa agama wong Jawa duwe sekarang gak apa-apa Islam
arep gawa pangeran Gusti Allah mongkene wis duwe. Arep gawa masjid wis duwe langgar, wis duwe sanggar. Gawa kitab wis ana. Siki para wali dulu cerita tentang nopo? Cerita swarga. Swarga pripun Kyai? Swarga banyune akeh, Pemalang ana banyune. Wiwitan subur Pemalang subur temenan. Oh nang swarga ayu-ayu do nang kene ayu-ayu. Gandreng kan menggandreng, gandreng. Banyune ana diketuk lemah metu banyune lanang Pemalang wis ana. Dadi nopo iwak ana. Ayam pirang-pirang. Dadi nopo cerita swarga wis ora payu ketika zaman iki. Itu mergane wong Jawa wis kaya sur swarga dunia. Lene nopo bingung akhire nopo. Cuma deliku bro ngurus gunung punya anak namanya Sayyid Maulana Malik Ibrahim Asmarokondi Sunan Gresik. Gresik punya anak namanya Sunan Ngampel. Mereka nyari suya nang tanah Jawa nembeta yang maca. Oh iya, nandur Islam nang tanah Jawa jangan pakai emosi, jangan pakai marah, jangan pakai keras, tapi pakai sing lembut. Nandur Islam nang tanah Jawa nang Pemalang kutu kaya nandur pari. Pari ditandur siji mengkodokul anake. Tandur nang ngisor lemah. Tandur siji bro ngisor lemah mengkodokul anake. Nek wis mateng mengko anake karo biyunge metenge bareng. Pokoknya niku ilmu pari. Pari biyungnya ditandur bro mongko selesai krukul anaknya bareng gede biyung karo anaknya matengnya bareng pari krok liane beranana pari bareng di nopo parinya didelah si jiktok seler pari basan kok metu anaknya metu loh di dalam biyungnya karo anaknya matengnya bareng mongko panennya ba bareng Islam kaya niku Islam ya wes aja karo emosi nandur Islam karo sing halus-halus yo wong Jawa senenge apa senenge nembang diai ya wis karo tetembangan halus-halus nembange nopo ilmune mlebu tapi tetep rasane enak karo tembang wong Jawa senenge nembang ibu nene karo masak ya karo nembang jomblo jomblo apa biasa ke Jawa bu. Dadi nopo nopo mau nimbak neng perasaan lagi down ngeten ben tetep ceria biasanya jadi tambani karo tembang ibune nek kangen bapak nang perantauan ya ditambani karo tembang jajal ngeten apa amin ora apa mas ya niku dadi wong Jawa niku apa-apa tembang wong Jawa seneng nembang kiai ya wis yo ngaji ngaji ning karo tembang nopo kiai yo men kenal karo Gusti Allah carane nembang wis kenal Gusti Allah terus nopo kon nglakoni sembahyang gawe lagu jenenge ilir ilir mulane ana tembung penek no blimbing kuwi nganggo blimbing mergane blimbing blingi re ana lima gambaraken sembahyang sing limang wektu yo wis kari kata niku eling kudu eling wong nang alam dunya bakal mati yo kiai pripun kiai men kenal karo mati karo tembang lagune digawe turi-turi buti seluku-seluku bakok ngeten dadi nopo Islam ditandur siji tapi nang ngisor lemah tanpa terasa bakal tukul anak yang kubiung karo anak yang metangi bareng panene bak bareng Islam berkembang tanpa terasa sing mau nebong Jawa ini sini Hindu Buddha tapi lihat pada hari ini Indonesia 90% mayoritas muslim sedoyo alhamdulillah hebatnya mulai Islam ditandur rahmatan lil alamin aja karo kekerasan sing halus sing sareh alon-alon kaya dene nandur pak pari karo tembang mbak ne punya perasaan kecewa tembang ketika mbak ne pengen mencari jodoh masih cari jodoh tembang tembang bapaknya kangen karo ibu tembang tembang impian harapan yang ingin ngajak karo bujang yang ingin ibu ditinggalkan lagi sayang-sayangnya lah ceritanya ini. Gua mana sih sebelah kanan. Ketika kecewa tambahnya karo lagu ya karo lagu penenang penenang hati. Hari demi hari yang kita lalui.
kan ini tambah romantis ya karo lagu pengantin anyar jagungan drop cekel tangannya cek apa mas itu banyak bojone setiap keindahan Kakung nyanyi gomba putri dek ngomong mesin ini sudah ya ini ramah-ramah main tambah romantis dek terlalu mahal harus ku bayar kecurangkanmu gawe lagu turi-turi putih suluku-suluku bakrok nandure kaya nandur pari nang isor ditut nakarepe wong Jawa kok lanjut bakal paham oh iya terus senenge nopo para santri oh nggih kiai kok senenge wayang tanggana wayang wayange ora kaya wong Hindu oh yange ora kaya wong Buddha nopo wayange cara Islam mulane diangkat nang para wali welulang rineka jalmo gambarnya kayak menusa calmorato bojongo kang darbene nurun saking kitab agung sane saking negeri moco tuk ing kuno demat pawitan wau wayang pertama digelar nang Sunan Kalijaga nang pelataran Masjid Agung Demak mien nonton wayang kue bayar karcis ora karcis duit kula badhe nonton wayang Kanjeng Sunan yo nonton yo padha nonton sing dalang Sunan Kalijaga oh nggih kiai yo tapi seturung nonton wayang ayo padha bayar tiket bayare karo apa bayare karo wudu diwarai wudu gua bayar tiket karo wudu lah wong jamarin wong awam kuwi terus zakat wudu kiai ya wis men wudune kecekel atus kecekel ayo kon padha kungkum bulan anak taparan etapa kungkung biang gong cabur orang tak yang butuh tapi yang butuh nak kecekel adus ya kecekel pon pada kungkung lo niku wis pada kungkung pon pada belum kemarin pelengkungan pon pada maca astagfirullah pon mendapatkan ghafuro pon jeluk ngapura karo Gusti Allah ghafuro pelengkungan nang tangang gili arane sekutul siki arane gapu dan niki wis pada bersih pada maca syahadat tikete daripada nonton wayang diulang pelajaran Islam tapi dikemas secara wayang digawe men wayange wayang beber sinopo wayang beber kuwe wayang sing sekulit penerangan kulit digambar adegane karo Sunan Kalijaga dikenti ayo siki digawe per karaktere Bratasena kiye karaktere Drona kiye karaktere Duryudana kiye karaktere Setyaki kiye dan sebagainya nggo gambar nang karakter kae simbol wayang uripe nang dhuwur gedembung menungsa uripe nang dhuwur bumi wayang dhuwur tetep kuwatake beda-beda padha menungsa nang dhuwur bumi watek kaya beda-beda tapi mengko pungkasane pada wayang sake kaya kembe sumpah mlebu maring kota menungsa pada watake kaya ngapa barang mati kepenganan kotak 1-2 meter arane alam kubur jadi nonton wayang kepengeling-eling aja mung sindene tok sing dideleng bang aja mung bakule tok sing dideleng aja mung tapi kita pelajaran diambil pelajaran ya tibar pelajaran kita semua dan dadi wong Islam sing nang Jawa sing Gondeli wong Jawa aja ilang jawane alhamdulillah yo kanggo niki juga hal itu maknane nopo jenengan lagi diperingatkan oleh leluhur bahwa wong nang alam dunya
pangeting butuh duwe keturunan sing soleh kelawan soleha. Mulane barokah pada Muharraman, barokah nglaksanakaken acara ngaten. Kita donga mugi-mugi kabeh wonten ing penakhir sedaya paring zuriyah ingkang soleh kelawan soleha, ingkang bener kelawan pinter. Amin Allahumma. Saya siji sagongan wae kanggo menghibur masyarakat Wanasari penakir pulau Sari. Monggo katuran kat. Sitone wong tua sing ora bakal entuk besuk nang alam barzah, nang alam kubur adalah kon badan duweni duriya ingkang soleh kelawan salihah. Tau dingin dikani kali ketua Lazisnu MWC. Salah satunya adalah infak. Yang kedua ilmune siman banget. Yang ketiga sing ora pedhot ngamaletaken alam kubur menungso adalah duwe keturunan sing kepriwe anak-anak sing gelem ndongakno wong tua nalikane wong tua sampun seda bakale wong tua bejat dunya bejat akhirat. Allahumma amin. Bulan ana lagu satu tambah satu sama dengan dua. Ora wani metu merga korong